Wah, bro, Pak Wo, ah, dadi wong lanang ki serba salah, Pak Wo, mangane lha kepriye mangane wong kon obah ke awan bengi mangane Pak Wo. Awan wis obah, mangane bengi gen kon obah maning ngono Pak Wo. Iki yamene be kurung bali maneh udan kercis iki. Klambine be teles kabes yang ngene iki gen teles kabeh ini. Ngaup iki gen nang ngisor gombolan ngisor wit pring iki Pak Wo. Ya Allah, kepriye meneh Pak Wo kurung bali wis yamene mangane. Engko bengi gen jaluki kon obah maning. Lah ora remek nyo awake yang ngene Pak Wo. Nananggone oleh ngene kok serba salah dadi wong lanange Pak Wo. Mbah dirinya kene wis obah salah siji ngono kuwi ya mbok wis ngono. Nek wis obah awan ngono bengi pan anteng mengkono. Wis obah bengi awan pan anteng mengkono. Tapi ya sing tak jaluke nek ene gelem amono ya pingine nyong ya obah bengi bae awan anteng mengkono Kak. Wayah panas-panas ngono kuwi nang omah kambangane Kak gen kon obah awan kon obah bengi mengkono. Jarine ki awan ki ra obah luru jajane bocah. Lah nek bengi kan sejeh maning, obahe ki ra metani dalane bocah yang kene muni ya Allah. Nek njaluk-njaluke ngiyeng ngudru ngono ora kena disemayani Pak Wo. Mane lah mbro. Anane kan pusing ya geringen temenan kene Pak Wo nanti dijaluke kono obah awan bengi Pak Wo. Kepriye meneh ya Pak Wo. Ya Allah.